Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya aku mana ngeras sih malas. Ayo, legawi. Hati apa apa? Halloween. Rong atus no. Aku nak kono kono. Jo. Jaran. Kau jepok pinok lo. Jepok lo. Iki aku apa? Anu ger. Neng mantar dek ngarap apa? Perahu layar. Iki Pak Jabrek yo melok ger marai rinusi. Sama aku ngene iki sam. Mela tak kono warung ger iki mo jane yo dekne kuatir. Ape numpak kapal? Numpak perahu layar ning dino minggu. Senen, wis senen iki. Minggu Jus, jalan kaya. Saya ngenteni mang lo. Moto 6. Tetap berjalan ya. Ayo mlaku. Di jalan menuju Payaman, seberangan Payaman. Kandhani gak percaya kowe iki. Kapale jeneng kono ora enak. Endi nek kapal nang kono ora enak nok. Oh alah mataku gara. Halo. Di belakang kamera. Mbah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, Mbah. Amit putum ya. Mbah, putum jalo sapa. Kono lho, kono. Sakjane kene. Rono lah, jajal delok suasana. Lek ndi wonge ora medun kok, Lek. Halo, kapal anu, Mbah. Kapalan jalan-jalan kae. Nek ning kene ya saiki. Wong anak ora wes. Saiki jam pira? Kuwi kapal sing tak tumpaki. Heeh. Action. Wong kae iki golek iwak. Wong celuk kok. Mbah diane tepu di bawah. Ora tau. Mbah. Diane tepu di. Seneng dhuwur. Seneng dhuwur. Nggih. Engko nyatrang sedulu engko diboking. Lah iya wis roh aku. Lah iya diboking wonge rene ngono lho karepku. Ka kerajaan gebrojok kaya ngono nggih aku yo ora ndok iki. Halo wong wong. Kata sing pas kae yo Mas Arifin. Yo. Gak. Kayak kerajaan, guys. Aku pas kuwi renang ning kono yo. Yo, wonge renang ning kono. Kai. Lah numpak perahu. Marai montore kan gak didono, Dek, gak apa. Wong ora enak. Numpak perahu. Aduh, wong ora enak. Wes timbang renek wong e aku ape ngising. Ape ngising rene yo, kali ini tak isingane. Ora kali jar iki Bengawan jurusan Solo. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Ngono, Jonegoro, toko Tuban, toko ndi iki jurusane Solo. Iki nek nek sore wonge akeh nggir. Dadi ndek kae nek golek iwak kae nang kono kerajaan sing dienggo syuting Mas Dimas super ning kono kae. Iki berhubung modal banyune. Ora wani nabrang wonge reneng. Kupenge gak anggitku pengen numpak kapal nggir. Numpak kapal iki tak hitung
apa ping pindo iki ngger. Selawas kurep ning merah. Wong reneng. Dadi soteng ngene lah lek dames. Karo soromonyo. Nyo. Itu soteng rono, yo nyunyu ae iki. Kan jalo apa wis timbang wonge ora neng rinusi. Goro-goro lek jabek melok engko aku diseneni. Tenan jelas marah-marah engko anakku. Mbah gelem ngaput mbah ora. Pangertane wong metu klo, Ger. Yo melok kowe tak kandhari piye ngono lho aku mumet. Sikile iki kok langgek mari ngono kuwi sam. Aku melok, aku kenal. Ai gari. Wis sing di anu apa? Halo ngising nang kene ae. Ngising ta ngising. Wah, ora ngono kene. Ora kudu ngising ya. Ayo Ger balik tuku sarapan ae alun ning pasar. Golek panganan pasar. Ayo. Wis tekan kene, guys. Tekan kene. Nek no bensin gak iso numpak kapal. Pemanen nek 10 menit ora? Ku enek. Wis seru monyong. Ki mboke monyong. Melok kintil mau 200 rautok terus wedaan. Mas ki tuku apa ya? Tuku apa ya? Kare-kare. Nek iya. Heeh, wong srewat-srewat kok. Wis nang pasar ae iki wis. Sama lek dame sing macak koyo ngene ning pasar ae kabeh ning pak kapal. Bubu e, kok ora kan. Wah, ana pak kapal. Woi, mangong suarane Winu. Kayak nyebrung. Kayak nyebrang. Tak ngenteni kokono nggih. Dadi nek kokono urung enek, ndekne urung nyebrang. Tiwas lambe nemu lesu untuk nyeluki. Tiwas lesu leh nyeluki. Dadi yo mau nyabrang. Mbah Hamid yo Mbah Putum yo Mbah diparingi slamet yo Mbah. Muga-muga jeneng alam. Putum. Kalau wonge ngerti, tos biru kalau. Wis iki menyang mulai sedelok ora usah. Suwe-suwe. Dadi lek Damis mau pengen numpak kapal tok. Biasanya wadi. Lek Damis isuk wis pangi wis gelowi bareng kowe opo. Upamane menyang mulai piro? Nek nyebrang biasa kan 3000. Heeh. Iki ber nek nyebrang biasa mok 3000. Kuwi motor nek wong gak. Nek motor ya 5000. 3000. Lho. PP 5000. PP 5000 nggih. Dadi engko diboking numpak rono rene dipercepat. Ora usah menduar ya. Enggak. Wong ki intine mok cuma numpak tok nggih. Oh, kae yo ya nek mau penyebrang lho. Halo, lagi kok kono. Iki ketoke pake anu ya, pake sopo? Pak Jabrek. Pak Dimas Pak Sapu. Dadi pe wis ngono nggih. Kene kok medune kene kok. Kumpul bareng selamat ya, Ger. Ora tau numpak nggih aku. Numpak tak kira kok pinjol tok lho. Dewas cangkemku murah-murah tuku nyeluk. Lho wong wong ngenteni penumpang ta. Ngenteni penumpang diceluk ngate. Or cocote. Tetet ku gante. Kuwi ngomong numpak cak wis teh ngono nyope. Pak Cak wis. Iwa. Berarti banjir, Ger. Pelatu. Dadi pelatu ndek inanane iwake padha kentir. Wah, nek pelatu nganti teko dhuwur kono kok. Iki nek kan. Iki tak utalane. Lek. Dadi wae no? Ati iki akeh. Pelatu jenenge wong kene ngarani pelatu. Padha kelenger. Kapal kuwi sing dinggo dinggo golek iwak. Nah, corona. Aku ki nek enek ngene iki ki fobia, Ger. Mati wong. Fobia. Wong dadi gak wani, Ger. Aku kon tau dijak ning kok doroku ning kok laut iki aku ngerti kok biru. Gak dijak corona. Mati aku. Biru nang Tanjung Priok.
Tapi penak ya. Spanyol. Apa Spanyol? Apa jenenge? Siapa Spanyol? Kuwi lho nang Tanjung Priok ki apa Spanyol? Eh, mbah. Spanyol. Di Jakarta. Lawat ta iki. Kan ngenteni ae, Han. Wes apa bisa? Nah, kayak makan. Wes. Kayak wis tok kene. Salane nangko. Kene mau terima puter balik engger kok dadi piro? Ora usah ngenteni penumpang kok kene. Puter kono langsung balik. Dek ki perjalanan di sini. Aku juga paham piro. Pakai pindu iki ndir aku mawon. Lek dame ora tau ning ngene. Model kan. Urung terlalu model ya, ya lho. Tiba ketungkro. Halo, Bang Soteng. Kita Soteng. Nek sing nang kono dhuwur neh ya, Mbak. Nang ndi? Lima belas, guys. Ayo, 6 dun. Kasih 20 ya, wis. Apa sampean pengen rono siapa? Ya, oh, iya. Oke. Ki ngetro penumpang sih. Karena penumpang di sini. Apae apian iki ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Pindah delok, pindah. Belah penumpangnya rasa digowo nek. Tak kasih 25. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, rokoknya Pak. Rokoknya dibuang. Lah, nggih. Mungkin kopi rek. Aku yo ora nggo wedi. Ora apa-apa. Mas aku tak apa kok. Mana nek iki? Aku ora tau numpak ngene iki. Aku nek kene yo. Sik Pak, entas sik den rosoting. Mriki. Pak, perharinya mendapat berapa, Pak? 100.000. Alhamdulillah. Jadi Pak Em pun pinten tahun, Pak? 10 tahun. Oh, 10 tahun nggih Pak E neng kene. Jadi ini yo wis suwe banget wis tak tambah lagi 10.000. Jadi tanya-tanya Bapak E. Nah, guys, alhamdulillah Pak. Mungkin-mungkin diparingi selamat ya Pak. Amin. Nemer damel mboten enten alangan apa-apa nggih. Amin. Mungkin kula diputer-puter kemawon ampun digawa ning ndi-ndi aku ki rodok peti niki mboten nate numpak. Kula bojone sing tukang arit Pak Jablek. Sing jene ngarit. Daleme? Daleme merah niku lho. Pak Jablek. Ora wong e. Sok kenal. Sing ngajek ngojek wae ning nggih. Nggih, nah niku bojone kula lah niku wau ngeterke teng mriku. Pendam nek omong. Kenal mboten nggih pun. Ki artise Pak. Niki artise merah Pak iki. Merah masih bersama dengan artis merah. Pak Jablek pun kenal kami. Monyo, kowe me apa ning kono? Pak ampun, wis-wis mboten apa-apa sedelok tak tengane. Wong iki seneng mbau kon gunung. Nggih, kula wedi. Contoh sing penting aman. Oh, sing penting aman nggih gak popo alhamdulillah rabbil alamin. Sing penting aman, guys. Paringi slamet ya nggih dongak nolik damel sojo ngante nak keri keri kapal. Aduh. Aku dia yo monyo wedi dene ngarep pesantren monyo. Aku pengen. Wah malah sementang kena mbok kono. Eh. Aku pengen
Dia wedi, guys. Kan jungok kan kowe. Ken dia. Iya, pareng kono berbeda mes, ken ketok. Sarapane gedhe. Oh, haji. Kene iki. Sotengane ben janti iki. Kene ana apa? Kowe ning kono ora apa-apa. Aku tak ning arep. Ah, ah, ah. Ngawur iki. Pun gak setang-seting, Mbak, kapung teng prau. Yeah. Pak niki gethoke tak buka lho, Pak. Nggih. Lancang Anda. Pak. Dadi wong desa ki sarapane wis ora mewah-mewah nggih. Sarapane gethu. Bapak dewe. Wah, mantap. Bapak dewe. Apa uri-urine? Le. Iya gethoke bonus rempah. Iya wae kok. Yes, yes. Sarapane niki wis jos ya. Mantul wong wis disangoni karo kopi karo Mamanda nek dhuwur ki enek warung ning dhuwur. Warung tapi pake wis disang. Ki mang toe nyeluk nganti nyelep for lan iki. Terus seteng terus kapung nang. Bapak. Kita berangkat. Mbah. Kita berangkat iki wis bar ngetro anu apa sih? Penumpang. Ngetro napa? Numpang. Sekarang pulang. Pulang. Wis nuna sutekan iki Kak. Nene mbiyur. Dadi ngenteni kok kono nggih iki mau urung ngenteni ya ndekne urung menyebrang. Iku dibangun. Dadi iki ngubeng-ngubeng ya iki Kak. Ana penumpang iki ngubeng-ngubeng no Pak e. Wis alhamdulillah. Tapi sutek Pak e. Tapi aja mbiyur nek ditumpuk. Ya kae. Pak sutek. Beru-beru. Enggak wani. Bakalan aku diseneni anak. Wah, arep iki yo aku ketemu iki diseneni anak.
nyempil anjir ini. Pak Dami sih paling seneng turing-turing janin ya. Ayo mbak, aku juga jalan-jalan. Asli ini ya, di 6 bulan seneng ya, nek turing-turing. Cuma saya ini berhubung gue anak cilik ya, gak bisa. Aku seneng ya. Aku neng dinding tak budoi kalau enek juga, kayak enek. Ada. Wah, kayak burung gitu. Saya yang menurut saya anak pecicilan yang ini. Wah, lapik nih kene loh. Aku rawan, rawan goyang ya, seperti rawan ngatek ya. Biasanya, siapa tahu? Ini adik Rene. Rani Bagames iku. Ora pate ogel. Iki ya lek Ganes tak kandhani urung nimpa, urung ngembeni sapi. Wis layap. Urung ngumbah-umbah, wis layap. Oke, wis tekan kene ya. Perjalanan wis ngene ya, wis dak ya. Wis ngene ya, Lip. Yo. Oke. Suka sambu pengupeng. Iki mang ya wis pengupeng. Iki bakal golek sarapan piring urung sarapan, urung nimpa lho. Marai akeh sing ilu esuk nek esuk ki akeh sing nyebrang. Jadi ini aku dinteni wong kesumen kesakno Pak, kesakno Pak. Oke, gak apa-apa. Helm. Mbak perawat. Mboten Pak gaweane kata. Niki kangge syutingan mawon. Iki Pak Ederane piye? Kok seret, seret to. Wis ngono ya, Le? Ya. Iki kan acarane jek akeh. Iki ape naik ke atas. Jalan nembe aja. Naik ke sana. Nanti ngaret tak? Ye, kita kesakit. Mangga, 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 mangga. Langsung. Wes nganggur keseruan ini numpak kapal selam. Oke? Pikirnya wes rada blong ya. Orang mikirnya jables. Runisi, rinusi. Emosi. Wes seru nih. Monyo sing raine didelekno. Assalamualaikum wabarakatuh. Tambahan. Ora gelem ae pokoke seneng ae. Dikotek mbok ditutup lah ya seneng. Mangap-mangap wong e. Nempak. Nempak iso. Masuk pengisor dhuwur. Wah, kuwi medone. Dhuwur kono malah. Ono dhuwuran kono sing dhuwur yo. Yo. Jadi tukang ngomong ning kene. Wis. Maru ning kene. Mbah Jabrek ki lho kan tukang ngomong kok iya niku seneni anakku iki bakal. Wis. Saya ngopi ke nunggu ning kene ngopi. Perjalanan pulang. Cilek sarapan tak cak, oke. Okay?